Anten putri laju anjing kampi pinun lantai keaturaken dumateng ibu bapa penganten putri sinartan kersa tampi pitedah dalawara mrengge nyemangun bebrayan tansah gemi mas titik kebaing pangati-ati saged mubetaken guyuna kaya uwing bakarku rancake ngadicara wis dumugi dahar kembul dahar wis ngarani kembul sesarengan pramila kaleksananipun kangkah dulang dinulang sesarengan saged tumangga puing katresnan suci penganten kakung putih sembet ingkang senejia jumbuh ingkang kinai renggane basa menika sinebet manunggaling cipta rasa lan karsa pinanggih margane mulya. Wonten ing ngunjuk kaya wening merga pralampita bilih. Anggenya jejodhoan saha mangun bedayan satu linambaran wening ing kerta kawicaksana. Saten mahti nedhi saking reruweting dedalan laju tumuju tentrem rahayu. Ibaraning risang pinanganten sarbit hai upacara kerubungan tumuli badhe ngaturaken sembah bekti mring Rama dalasan ingkang ibu ingkang badhe kawarem Rama dening Repen Sekar Pangkur laras belok padet nemu sumangga Kya anjengku rang Rama lan ibu anak peti watono nira tumungka ing ngarasan rekmanya micil maskotan kawawa jroning kalbu gegaraning palakrama tresna asih rosing ati kawusa dumpe penganten nami sing Rama ibu sanalika kes-kes kadile nolosan bebayune kaya mutiara rinuju karana inget purwaning dumadi Rama ingkang wis sembah ngukir jiwa raga mongko dadi lantaraning tumuwuh ibu ingkang wis wuwa dadi papane yoga brata wonten ing salebeting nawa candra dasa saha anggula wendah kalan semono nganti dewasa Rama ibu ngawuningane ingkang putra nggih sumengkem satemai beng manasane kebrol mijil ingkang riwih hawar wayam yen duwadatan kuwawa wis paripurna nggih sumangga penganten saribet wonten pepadhan pepundhen catur samangke kalenggaken oleh wonten ing sasana pinajang saperlu kapundhut gambaripun sesarengan kalian Rama dalasan ingkang ibu